Bebauku sing padha ning mbulak nganti saiki wis lingsir sengengene durung bali. Apa meneh anakku padha durung ketok. Iki lagi do makarya apa wae nganti yahmene durung ketok. Yo tak sambine karo rengeng-rengeng. Kelingan nalika semono anakku isih cilik, tak rengeng-rengengke terus bisa bubuk. Jago klura rame-rame kopyan Silawa kalong seluruh pandelian Sri kawaning lesmune bangun pangasula bertandane yen wis bangun enjing. Ayo kanggo ngelingi jaman semono yen wis esuk lawa kalong padha pating surup golek papan kanggo ndelik nanging kok ya nganti saiki aku wis reng-reng anakku kok ya do urung ketok do nang ndi wae. Pak kene nak kene oh kayo sajake kaya seneng banget Pak aku ki ya ora seneng banget kak do nglipur hatiku yen wis lingsir sengengene kanggo nunggu kabeh bau sing padha nang bulan ning Tegalan. Lah yo nang Tegalan mesine nek yang meniki ya wis padha mulih do ngrasake luwe. Lah iki Kang Datemen kok durung bali kok piye, Pak? Lah mula kuwi lehku terus glenggeng nunggu bebauku dar kemen ya durung ketok lis neng Tegal sisih kulon. Mula apa mbok menawa udan deres kuwi lho, Pak. Lah yo ora udan iki kudune rak ya terus do mulih. Kaya udan-udan rak ya mesakake to. Sampeyan iki kaya urung tau nom to, Pak. Kuwi lho. Kang Datemen kuwi lho. Iya. Tak kandhani ya, Pak. Piye to? Mbok menawa ning ngene calone. Oh. Iya. Mula sok lirak-lirik karo cah kidul desa kae to. Kidul desa, rondo kidul desa kae Datemen. Lah iya. Senengane rondo kok ya, Pak. Ayo piye meneh? Wis dadi nek wis dadi ayo kemantepane. Pilihane mesti sing kaya ngono kuwi apa piye? Aku dhewe ya ngrasake
Kang Darkemen ki yo geli piye ning guyokake ning yo iso ngliput kadang kala. Lah iya. Nggih to, Pak. Iki mau aku krungu sampean reneng-reneng apa Pak jago apa kluruk. Jago kluruk. Lah ya ngelingke yen wis Nggih. padha turu sawetara mestine kan arep esuk tangi Apa Pak iki mau kan esuk wadah arep beda. tangi. Kan wadah apa? Markona? Beda. Markona. Pak, kula niku slenting-slenting krungu. Munine ngene dhewe kan merti dusun ngono kok, Pak. Lah iya. Mula leh ku nunggu si Darkemen ki kepiye kabulusanane wis tekan ning desa padesa apa durung lembiwarake calon sesuk arep merti dusun. Kaya adat sabene saben Iya. taun to Pak nek merti dusun kuwi ana ing desa Kalipakel. Iya, Kene bener. kuwi dirawuhi to. Lah iya saka Punggawa, saka kapane wong, saka iya. kabupaten ngono to Pak. Ayo kaya sing wis kae. Nek ngono ade nyugoto kaya adat sabene. Nah, mula kuwi nek wis tekan ning desa madesa wis padha siaga, padha latihan durung. Nek latihan ki wis saben minggu ki latihan aku gegladen karo cah nom-nom kene. Iki klebu Markona. Lah iya, kowe suruh no apa lho, Dok? Markona ya wis pinter. Pinter apa? Pinter nek weruh dhuwit kuwi. Apa-apa Ayo. dhuwit, apa-apa dhuwit. Sekarang isih bocah cilik beda karo Mbak Yune. Lah iki mawe latihan gambyong kowe njaluk nganu karo Kang Betut bebau kae lho. Nek Markona ki aja dipadake karo Mbak Yune. Nek Mbak Yune kesenengane wis beda nek karo adine. Senengane beda-beda apa? Loh, Kaya Darkemen ngono. lah ya ora kok ora. Ane aku bawa kok aku ki geli ngrasake bebaune jenengan iku to Pak. Jenengan ki dadi demam ana ing Kalipakel kene ning aku Piye. ayo bebaune sampean Darkemen ngono kae watak. Wantune betut ya ngono kae. Lah ya siji ro sijine rak ya mesti duwe penemu sing beda. Jadi iki piye Pak iki mau aku ning mburi wis kelan lho Pak. Sampean goleki aku ki ning mburi kelan kesenengane Bapak jangan apa? Lah ya Mbayo karo tempe garing, karo kesenengane Kang Darkemen tempe gembus. Seneng gembus. Iya kan Darkemen ya senengane. Goreng tembus kok ya batuke gembus sing disenengi. Lah iya, iki piye Pak? Lah ya ora piye-piye saiki nek padha gegladen, ayo kaya ngopo redo gegladen. Bapak pengen ngerti. Loh, ayo wong tuwa kok ya lek gegladen ora iso nunggoni saiki cukup. Tak njikuk sampur, sih ya. Bapak amresani to? Nah iya kudu. Nah, Markona iki sampure no. Do gegladen ki kaya ngopo? Ayo anak-anakku ki do pinter gegladen kanggo sesuk merti dusun memetri hasil bumi pedusunan Kalipakel kene. Ya, tak. Nah, wis enak, wis. Kene ya Pak? Pinter teman. Markona ya, waduh. Pinter teman anakku Markona ya. Legal barang. Rada mindakno. Iya. Ya. Wangon tak sigatake sesuk kanggo tamu-tamu. Pinter anak-anakku. Wes.
Gandrong. Nah, wis. Nah, wis. Ada pirang bulan wis dodo. Kok pirang bulan kok, Pak? Agak seminggu lho. Kalau lagi seminggu lho kalau sama kok pirang-pirang bulan. Mulane nek kurang terbiasa ukur. Wis apik tenan Iya, Pak. iki. Wis apik sesuk iso disuguhke Tenane, Pak. tamu-tamu. Tenane, Pak. Wis. Wis kena kanggo suguhan tamu saka kabupaten sesuk sing bakal ngrawuhi ning Kademangan Kali Pakel kene. Ayo. Nambah mongkot wong tuwa kang iso kekek. Seneng, Pak. Lah iya to ya. Nyawang anak-anake wis padha pinter. Anggone lah gegladen tari wis iso segatake wis iso ditonton. Ya. Ayo nek kira-kira wis anu ya. Ya engko sithik, Pak. Sik. Saiki nganggo seren ora apa-apa. Nek nek sesuk di nggo tamu ora nganggo seren. Manut liramane. Iya, Pak. Nah, saiki seren di sekolah saiki. Wis etok leren, Pak. Wis ini. Iya. Seren. Ini nak kowe kene. Monggo. Iya. Wis do seren, do lungguh-lungguh. Aku ya wis kesel saya. Lah iya, iya. Kesel apa wis padha tokeh kok. Lagi latihan ngene iki, Bapak ya wis ngerti, mula ora usah suwe-suwe. Lek masak jangane bobor mau. Ayo aku ya selalu iki adikku. Bayu. Wis saiki Karo kan golek mau. bumbu, ya wis saiki ya padha Bapak nembung. dia Ya wis sama. ya wis. Enggak, Pak. Kabeh yo. Enggak.